nang mentale iku. Iku gak gedondong piye? Ora. Berarti gua golek kok napa? Ayo mawar tak jajal tak jaluk biandani. Lho wong sitok kok kowe wong telu kok kalah. Lho sing kalah kalah kono. Pacet Sindurejo dheweke ngelasi mlayu. Mlayu. Iya tak tututi ning kene iki. Lah nek wis kecekel. Tak jaluk biandani. Biandani ora ae tak jabat dulune ben mojar. Oh, berarti kowe kuwi sing tukang mbacok wong-wong iku. Iya. Eh bandane jaluk ora ae ya. Pak Babinca iki lho, Pak. Gak apa? Pak Babinca. Eh, tak kene lho. Menawa ya iki sing nyolong kantor bareng iku, Pak. Iya, aja gegawe. Maling. Kowe aja macem-macem karo aku. Lah kene. Kae nganti tak kethok gulung. Jasmu karo gembung. Bisa. Mas. Apa? Kromo susendor ora tedas berang. Lah kok iso? Jajali nek ra. Kayane kowe jaduk yen ngono. Ora tedas, Mas. Dadi piye-piye, Nek? Ora tedas. Apa neh kok? Apa iki ora tedas? Eh, ora tedas aku. Ora tedas. Aja nek kok kapa berang. Pejang iki. Landhepe 27 ora ngarah tedas aku. Ora tedas. Eh, itu tenang. Orang terjasi, orang terjasi. Ya, cok. Loh, mes, gini. Bacok, pengwalu likur keliwat. Aku buka aja. Iya, iya. Pengwalu likur keliwat. Pengwalu likur keliwat. Keliwat. Ya, orang jahat, ya, leh. Nah, iya. Nah, iya. Mesti kue kembang. Nah, iya, kok. Ini loh, aku ada anak, kan. Kue balik aja seake. Doro, siapa? Sindurejo. Sindurejo. Sindurejo Patih Mentara. Mbok royok wong telu seake. Kue balik aja. Aku gelem balik ning jamu iki ya kudu mbok wenehke aku. Iki. Yo iya. Iki ki asam opo? Opo? Sing pake bojoku. Karo behat nang kene. Ora sida, ora sida, ora sida. Lah piye aku nek kangen iku terus tak jupuk tambung. Mateni wong. Iki jeh urung diumbah nolong sasi. Eh. Wah. Wangune kaya apa? Ya rupane iki putih mentek soklat kulo-kulo. Eh, sing ngono piye? Aku ora duwe. Awak gaten ngarep kok tak dadekke nggonku bujuk. Sik. Kromo susendor. Iki watake seneng tulung. Najan wonge rodok stres, ora ngerti dalan becik sang beneri. Nek sampean-sampean tak kandhani takon balik ora gelem. Musuhe ora ana liya. Kromo susendor. Kowe dadi arep sabila karo Patih ning Mataram. Ngene. Nggih. Ora usah nganggo otot halong sing kandel-kandel. Iya, ngono piye? Lamun kowe iso nyekel jiwane Kromo susendor, tak pasrahno Patih Sindurejo. Ayo ketok gedhe melok-melok ana sampang tak cekel. Ayo, cekel. Mbak Tris, gaplokan.
durung ngerti sih bu ada piring ngarepan iki sapa. Lho, wong kepake blolokan. Lha iki roh. Kuwi uang ngono. Sing kandha kowe ndhe sapa? Lah Dede. Sing pisan kon Dede iki lho. Pantol lho, pantol. Santai ade. Sarmen. Sarmen untung. Senin kliwon rebo kemis Jumat setu minggu. Wage. Arisane kena mbok. Saya kayak tahu ngerti aku. Gak rame. Gak ngerti. Selamat ngobok. Nah, nek iki aku ora ngerti. Aku izin ya Pak, damai ya Pak. Cepet-cepet. Aku cepet-cepet ya Pak. Aku gak delok beta ya. Aku delok manggolo Pak. Tenang delok manggolo kowe. Iya Pak, aku tak joget ning ngarep ngene ngene lho Pak. Ora sabuyon. Lah kok kuwi sapa? Duh sing kene ngono. Adoles. Iki sapa man? Walah mengkilate kopo. Teretak pritur. Mbok pritur. Iya, pantes nek mengkilat. Ame mbok-mbok. Ini regane piro? Itu 50. Itu 50. Iya. Ora itu kurang. Ora iso, Dek. Itu 50. Wong 100, 100. Ora iso wong 100. Remplase 8 rek. 200, 200. Pokoke 50. Itu 50 tenan. Iya, ya 300.000, Pak. Mbok 50 pokoke. Iki piye, Kak? Lah iya, 300 harus 50 tak kesendi. Dhisik endi? 50. Lah iya, Kak. Mau pesen 50. Eh, kena mau sapa? Kasih tahu enggak ya? Tahu jeneng? Jeneng lu sapa? Kromo jeneng tuwa, Sendor jama jeneng cilik. Nek didadekno siji, Kromo Su Sendor. Nek ngono kowe ora duwe jeneng muda. Duwe. Duwe Sergio Ecuador. Jeneng cilik duwe, jeneng tuwa duwe, jeneng muda ya duwe. Setengah tuwa duwe ta ora? Duwe. Sapa? Ser. Ser. Oh, ser ta iku. Setengah tuwa. Nek setengah tuwa rada enom. Sapa? Bes. Dadi nek dijapono dadi beser. Nek delok aku mencret. Lho aku tenang, aku iki takok jenengmu. Jenengku Kromo Su Sendor. Kromo Su Sendor. Ngerti Camat Kalori? Ora. Yo iki aku. Rakyate. Oh. Kuasane aku wah. Nyuwun sewu lho, Pak. Wah, ora tak kei 50 ora duwe ndak sewu. Ketoke iki. Ya wis ngomong karo wong iki. Cuma. Piye? Iya. Roger, aku pikir Roger apa? Aku rada ngene. Oh, kowe ngono. Kowe ngene. Aku wis ngene, Roger. Ya, ya, ya. So, anak kan mulane sampe tak ajak omong ora nyambung, Mas. Gak nyambung, Dek. Lah, iku ne apa? Pralon ta mesti. Kok sing mewah terus. Lah nek pralon iku dilem, nek mesti dilas lho mburi ana tukang les. Ku apa kuwi? Lho, jane nem jedhe nem bocor. Menang. Itu cantik ngga ngomong. Itu lho cara iso. Kowe kenong guyu, kenong cerewet ning arepku. Lah iya. Neng kowe kudu ngerti sapa sakrane aku. Lho piye? Ngeten lho Pak Sopo. Lho kok Pak Sopo iki? Lah jare iki sapa? Dudu. Lah sapa? Jarwo Pak Sopo. Yo Jarwo Dudu. Hai Dit. Dudu. Jangan panggil anak kecil aku paman. Panggil aku Simen. Simen si Pak. Iku asline iki nenek ketokan Simen. Ini. Kromo Sendor. Oke. Okay. Wet mau kowe ning papan kene. Oke, besok. Gede aman nanti saiki aku ning kene terus. Aduh. Apa mesti loro, Dik? Lem ketoprak iki lho. Iya. Lem dadi iki. Wes iki mau. Yen ngono kowe ngerti pawongan sing liwat ning papan kene. Heeh. Roh. Wong e ngaku ning ngene. Iya. Gede dhuwur. Heeh. Jenenge iki ganteng. Yo. Terus burine ana pendekole. Iya, ninggane dondong. Dudu. Lha apa iku? Wis ning blangkon. Udon. Dudu. Lha apa iki? Blangkon. Heeh. Ku blangkon. Blangkon. Yo yo. Lha napa? Iku jenenge Pate Sindurjo saka Mentara. Iki tak golek. Nyapa nek? Heh. Yo apa? Tak pateni ya. Aja dhe sak akeh. Kok sak akeh lho apa? Kok mbok pateni piye wong sesore dicas urung bek kok malah mbok pateni.
Iki piye to? Apa to? Iki ku kabel disilah wong wis. Malah nembok pateni. Iku wong. Lah sing kanca iku. Gemblong sapa? Ya kok arep ces. Lah jane mbok pateni. Iki karep aku lho. Oh, awas rene omahku. Lah apa? Ora tak setelno TV. Kowe duwe TV? Enggak. Lah yo aku ora iso nyetel ah. Eh, Sergio. Sakene aku. Nek kowe mengko ngerti jenenge Sindurejo. Heeh. Kowe njaluk apa ae bakal aku. Tenan to. Iso. Yakin. Yakin. Coba. Deal. Deal. Njaluk. Kowe nyemplung segoro. Turuti lho. Yo. Andan lho. Nek aku carane ora ngerti. Carane? Carane nyemplung segoro ya ora ngerti. Nek kowe gak roh. Kowe tau ngerti? Urung. Urung. Padha. Yes, Sergio. Liane. Hah, apa? Depo 100. Bil. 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 Tak TF. TF. Oke. Engko tanggone ngeslok majong. Bil. Bil. Kalau kalah terus aja sekretaris isin. Eh? Sekretaris gak tau mlebu. Isin terus. Wis saiki iki lho. Iya ya, Dik. Dokter iki. Nek tak dorong mbok pateni. Iki kare aku tak pateni arep tak rangket. Aja disake, Dik. Ya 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 ya. Iku wong pateh metal. Yo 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 yo. Ora tak. Yo yo yo. Yo yo. Ora tak pateni, ora tak apa-apa kok. Wis. Terus dudoke. Moh. Lho kok moh iki? Aku roh. Aku ki wong nomor loro ning Kabupaten Blambangan. Aku iki wong nomor siji ning tengah alas kene. Dhuwur aku, dhuwur aku, dhuwur aku. Sisi karo loro, disengki. Disengki. Aku nek sisi mah mecemo lo gak ana loro lo, Jong. Piye kowe? Masa iki bener iso? Iki pangkat, pangkat. Iki hitung-hitungan. Ora iso hitung-hitungan. Yo wis goblok kene ngono. Kowe pinter. Lah wis roh, mulane aku gak ndek rambut. Saking pinter aku. Patih ana ing Kabupaten Blambangan iki aku. Sabangan. Dadi kowe anak kowe Gandang Subluk. Yo, sapa? Gandang Walico. Gandang Walico. Yo, kowe sapa? Gandang Pati. Lho wis mati kok uripne. Gandang Pati. Gandang Pati. Dikenal lho. Sapa? Gandang Rembang. Sapa lho Gandang Rembang, Pak? Pati. Omongan karo wong gendeng iki stres iki. Apa dhewe lu mau stres? Musuh wong ngene. Lah iya, Dandang Pati ya. Pati wae. Enggak ganggu awake. Ngene, Dik. Kowe nek pengen nyekel karo Patih Dandang Walico. Sindurejo. Sindurejo. Ana syaratte. Syaratte pi? Fotokopi KTP karo fotokopi KK. Lah iku ora majak. Tak siarne ning masjid nek kowe wis mati. Kok ngono iki? Mergo apa? Mergo apa? Cekel sirahe Krama Susendhar lagi iso njupuk karo Ndara Sindurejo. Oh, ngono to? Iya. Bakal mbudhoke Sindurejo waton bisa nyekel sirahe Krama Susendhar. Ah. Dengan di dono. Ayo dono. Di. Dono iki. Cim cim. Cim cim. Cim cek cim cek. Yo aku cim iki piye? Gak, gak. Aku iki nuruti omonganmu. Eh, cah-cah. Iki posen aku wis muni cekelen ngono lagek cekel. Lah kowe ora gelem ngomong. Lah aku trae urung. Lah kowe ngomong yen iso nyekel sirahku tak dudoke Sindurejo. Iya. Iya toh? Ya. Lah mau wis nyekel. Mulai. Oh. Lagek ngono. Oh, ngono. Sip, eleng. Eleng. Iya. Mantrane mantiye lah. Son matek aciku kena jeblong. Lintungi cabang bayune Krama Susendhar. Ngerti, ngerti, ngerti nemu kena. Sae. Wes, cekel. Wes. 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 Lah. Nangane, piye, piye. Iya. Emang ini dikandani jalannya tau kan? Dikandani. Woi! Dek juga! Bocah-bocah ini ngomong-ngomong itu nih. Dek! Aku gak ngerti yuk. Aku gak ngerti yuk, Dor Sergio. Aduh. Gak harus ngomong.
Jare panjenengan sirahmu. Iki sing mumetno iku dune aku kok kowe malah mumetno. Lah aku dhewe ya melu mumet kowe kok. Maksude keris iki kok nek wis tak unus kae. Heeh. Kowe gak roh aku ning aku roh kowe. Oh. Ngomong kowe wet mau kok. Kowe anggere mulai nang Jakarta. Kok kami tuku jaluk lakon sasane ngene lho. Wis tau urung? Dosek. Siap. Srik wis mulai sarang iki. Loh, aku jane ya ora uang. Selamat lho. Wis rapora. Wis aku pora. Tambah tak diselamat yo tak. Eh, perah aku pora dur. Roh. Iku nek ana perah. Lah kok ora roh kowe? Oh, tre, matamu 27. Lah ngene kok caramu. Oh, iki lho. Ora, iki lho delok. Le. Wah, iso nyekel sirah. Oh, pisan kas. Tenan? Yo. Wis iki kok padani. Aku ora dadak-dadak. Waduh! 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 Ecuador Susendor. Ya. Sopo? Kromo Susendor. Kromo Susendor. Ya. Aku percaya. Nah. Percaya. Iya. Nanging sepisan iki. Yen pancen kowe bisa ngilang. Ngilang? Iso nyekel sirahe Kromo Susendor. Sergio Ecuador. Kok gitu kae? Tak dono. Malah langsung tak kromo. Ono. Iya. Tenan iki. Yakin. Tenan yakin? Yakin ora bakal ngaku sih. Nek kowe ngapo sih? Guluku jaminane. Gulumu yo jaminane. Lho iya no, sak sirahku coplok nggo bal-balan. Tenang. Tak nggo bal-balan sirah. Iya, ora ngara iso. Wong sekrupe kandel ngene. Jan jos, aku kepengin duweni kuwi saka bocah. Ya, Tren. Iya. Nanging sing tak golek ora mung pisan iki aku pengin ngerti. Yo. Ya, kowe pancen bisa ilang tenan. Ayo butek. Tenan yo. On matak ajiku kelo jeblok cepetan rindungi cabang bayine Romo Susendor Sergio Ecuador Jawan ka Romo Susendor yes ora bisa ngalahke Prabu Gandal uga ora bisa ngalahke
Bupati-bupati blambangan kuwi mau. Lah nggih. Ning jebule kalae karo. Ini pikae keris Pak Bapak. Ya, gandeng nalika semono aku nanake garap sayembara. Pitung trek to, Dik. Kalamun sing bisa nentremake pro sementara ya. Kan dilene dhuwit pitung trek. Iki aku wis kadung ngomong. Nek mbok kei dhuwit pitung trek, tak sumbangno wong pelayon sak trek. Dilebu. Tapi dong. Ora apa-apa, Sodako. Nah, nggih. Gandeng sing bisa nerbangi pro sementara ning kowe. Di, tak suwanti. Mana di? Dunia. Duit senajan duit kuwi pitung trek. Nggih. Ning suwene-suwe bakal entek. Lah terus iki ame bojok nanti. Nek kowe tak suwanti Mataram, mengko kowe duweni ganjaran wujud pangkat nganti sapate. Ngoten. Ya ya ya, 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 ya,